Assalamualaikum para siswa kelas tunggal Daku School. Dino iki badhe sinau bab pitepangan utawa perkenalan diri. Miss Nana badhe maringi tulodo perkenalan diri nggih. Hai konco-konco, salam kenal. Jenengku Rani, umurku 12 tahun. Omahku ing Jalan Bangka, Gang Gedangan. Ibuku guru, bapakku polisi. Aku seneng maca buku lan dolanan masak-masakan. Hai konco-konco, salam kenal. Jenengku Tito, umurku 7 tahun. Omahku ing Kauman. Ibuku ibu rumah tangga, bapakku dokter. Aku seneng bal-balan lan dolanan layangan. Saiki konco-konco gawe video perkenalan diri banjur diupload ing link presensi. Alhamdulillah sampun rampung kelas dinten iki. Miss Nana tenggo video nggih anak-anak. Kepanggih kalih Miss Nana minggu lajeng. Wassalamualaikum.